Brana picis kon ngusumi sakwate. Sanes bondo donya nanging calon bojo kula Pregiwa digoncak kalian Gatotkaca. Janda. Kapan pepundhenmu Pandhawa ngajari kowe dadi malih? Wis cetha lamun to anggenmu rabi karo Pregiwa dibatalake. Ning patrakmu orang tata gawe gendra gawe geger ning Taman Sari. Pidana pati ripalungguhan ini. Nadyan kaya ngapa lan kepiye? Sing jenenge satriya ki aja sok ndatalake rembug sing wis dadi apa meneh lawan kadangmu sepuh Njodipati. Kowe ngeboti karo Bapa Durna mangka Durna kiwa tengene para sata Kurawa sing rina wengi ngarah karo patine Pendhana. Satriya ki hambeke Bawaleksana aja sok ngelaki janji kaya ngono. Kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Rasah melu cawe-cawe kowe mikir. Anaka ning burna udel-udel waduhan pateni dina iki. Kowe mikir. Mikir sing sabar ya di aja kaya mengkono Werkudara. Kowe mikir ajare ya kae. Adimu wis njaluk ngapura. Mongko para Pandhawa ki bisa santosa nggunakake kerukunan. Parandene kowe tega tegal mentawa karo adimu lanang. Yen adimu bakal ndok sikara ndok pateni padha karo kowe bacok-bacok landhesan dengkul. Sing dibacok tunggal dengkule katut-tatang. Lan apa kowe ra kelingan welingi swargi Kanjeng Rama Pandhu supaya para Pandhawa nggunakake gaman kerukunan. Tinimbang adimu sing ndok pateni aku wae patenana. Tuku Pancanaka tancekna jantungku men dadi srana patiku. Wis.
Sidik sudirga mara mati katon lewur paningalira kasinungan kanuragan Natal Ujleng iblis lanat setan podo jejekan para prajurit negara Giling Wesi kalilan cumadong dawuh Raden Patih Singalodra cumadong dawuh Raden Patih ari palungguhan iki anggen udan dan aja kendhone kepara malah kencengono siyaga ing diri sawika ing gati nderekake ingkang sinuwun Prabu Naga Pragulan gene bakal gebak paprangan marang Pringgondani mocok janggane Gatotkaca. Mriki mboten langkung sendika ngestakaken dawuh lajeng keparingipun bidhal binjang menapa sanadyan sambung obor colok lintang rambatan pundak budal dina iki boten langkung sendika ngestakaken dawuh kalilan kula amit madal pasilan aja kaya bocah cilik
Oh!
kapuyon lo cetok tanpa warana gumelar endah asri ing kasatriyan Madukara panane mung ayem tentrem jenjem permanen karana pintere panengah Pandhawa Raden Arjuna nggenya ngayomi sarta mranata dhumateng para kawula mangkono sang bagus keparenggak wonten ing pendhapa kasatriyan kedadah katuka pratane pendhita ing Sukalima nenggih sang Resi Drona ingkang dumraja tanpa larabat sigra-sigra sang Arjuna manembrama sarta ngacarani rawuhnya nenggih ingkang bapa ing Sukalima rinjeng nayakane ngrat tengrat Utama manugrahe Siswanto Sakutra Tang Usmi Loyo Pangus minulya sabar pisan boten duga mana bilih kasatriyan Madukara kerawuhan paduka Bapa Guru Durna kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawan tuan-tuwa kunjuk Bapa wele wetes wele gimbal manyar-manyar mrit gantil buntut siki so anding-anding ana mata yen diplak dadi mala
Anakku lanang nggih Arjuna banget pantarimanipun bapa dene semono anggenmu ngabekti lan ngaji-aji karo wong tuwa ora liwat pangestunipun bapa maragake ditampani Cah Bagus. Nggih Kurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Kanjeng Hyang Sukalima bekti kula katur Kanjeng Hyang. Putuku Abimanyu ndak tampa pangestunipun yang ditampani ya nggih. Nggih kula pundi mugi andadosaken jimat. Bapa Prabu Paduka andadosaken kejoting manah prasasat kejugrukan ukir sari kablabaran samudra madu. Menawi wonten bab ingkang badhe kadhawuhaken sebabipun menapa kok boten miji lan nimbali kemawon dhumateng Arjuna. Kula mangke ingkang sowan dhateng Sukalima. Janaka Wonten dawuh. Pun bapa mung bakal nyocokake kabar kang wis mebar pawarta sing wis rata. Apa bener lan kepara nyata lamun ta kowe bakal bebisanan karo Kakang Munjadipati Si Werkudara ngrabekake anakmu Si Pregiwa kelawan satriya Pringgandane Si Gatotkaca? Nggih. Kasinggihan ingkang dados dawuh Paduka Bapa Durna. Minjang ing dinten Anggara kasih kula badhe niwekaken janur. Mala kramakaken ingkang wayah pun Pregiwa kalian anak kula Gatotkaca. Malah sisandamel bapa kula nyuwun pangestu panjurun. Mugi-mugi pangestu Paduka andayane dhumateng anak kula kekalih anggenipun badhe bebrayan saged manggih wilujeng nir ing sambikala. Kowe arep ngrabekke anakmu Pregiwa tenan? Inggih saestu Bapa. Sagyat risang kapirang pinangkul kinempit-tempit dosa ngrektaning prawana. Ya tukang walang ati. Yen pancen kaya ngono ripalungguhan iki pun Bapak kepengin ngerti jare Arjuna ki duwe pusaka sing ampuh. Ana sing jenenge Kiai Sarotama, ana sing jenenge Kiai Pasopati lan uga ana keris sing jenenge Kiai Pulanggeni. Raketang sagebiaran aku pengen weruh kaya apa wujude Kiai Pulanggeni judulipun Bapak. Ya mangke kalah kenakar pada muntar. Monggo aku keris Kiai Pulanggeni badhe kagem menapa rupa. Gandeng ripalungguhan iki wis cetha ngeglo tanpa warna lamun to anakmu Si Pregiwa bakal nduk rabekake karo Gatotkaca tinimbang aku bali ning Ngastina bebarang wirang. Maragake Kiai Pulanggeni iki gegemen sing kenceng tancekna ana jantunge Pendhita Durna. Bapak ing menapa Paduka nek paring dawuh kados mekaten menika wonten lelampan menapa Bapak Durna. Dole Janaka. Ora kaya lelakonipun Bapak Sukalima. Blaka Suta blakotang terus terang yektinipun Bapak rawuh ana ing Madukara iki diutus karo anak Prabu Duryudana. Gandeng putuku sing jeneng Lesmana Mandrakumara. Ripalungguhan iki gandrung kayungyur kelawan anakmu wadon Si Pregiwa. Banjur aku diperintah karo Angger Duryudana supaya nglamar nganti tekan Madukara kene. Lan ingkang dadi pangancam sabta pangincipe Ratu Ngastina. Yen Durna ra kasembadan mboyong Pregiwa, mongko mala kramakake Pregiwa karo Lesmana Mandrakumara. Aku bakal dihukum pancung digantung ana alun-alun negara Ngastina.
lakuning Kurawa nguni patine Abimanyu kana ing Cidra Tandya sang Setyaki menyat ngadeg ngambil sanjata madung dawuh Kanjeng Rama mijing kang putra Plangkawati Ripalungguhan iki aja wedi kang ilang kowe budhal marang Jodipati Sawanana wakamu Werkudara lan nawala iki aturna marang wakamu Jodipati sapa wae ora kena maca sakliyane wakamu Jodipati ingkang maos lan sakusih wujude nawala iki ndok aturake wakamu Jodipati kebak rikat jeneng sira enggal nyuwuna pamit lajeng menika wonten lelampan menapa lan surasaning tulis menapa Kanjeng Rama ora perlu kakehan takon maragake wis wanoha ning Jodipati marang Werkudara. Surasane apa? Bapa boten perlu menggali. Bakenipun minangka tandha bektinipun murid kalian guru Janaka kalian Bapa Durna. Mangke ingkang palakrama kalian anak kula pun pergiwa sanes Gatotkaca. Nanging anak kula Saruja binangun pun Lesmana Mandra Kumara. Padha matur nuwun Kanjeng Janaka muridku tenang. Anak kula lan tenang. Suminga acampo samya medali warnatik wileting kata sejuang kumangun ceng niti bincang sangat cimicil latinya ngadali wus Krusna Surawilaga kaya buta singa ragil wah nadala lagi wayaku ngidak bumi pringgondani ana satriya sing dedeke ora sepira parandene lagak lirih samun panggo marang aku Satriya Plangkawati Raden Abimanyu kekasihku kowe sapa lan saka ngendi? Wuri saka negara Giling Wesi. Kesete sembanku Prabu Naga Pergula. Kumandang garba kang dadi aranku. Ana wigati apa kowe ngambah wewengkon Pringgondani? Ripalungguhan iki aku bakal nampa blanja gedhe ganjaran agung saka sesembanku. Lamun to bisa mocok janggane nyangking sirahe Gatotkaca. Blangap-blangap waton ucap cetha lamun to kowe waton Sulaya.
iki adine lanang Kakang Gatut sing ora trima kowe kena ngurang tata kelawan wong pringgondani gedhene Cemantaka kelawan Kakang Mas Gatotkaca paton pinter jebol dadane Abimanyu ing kene dalan kepatimu.
padha sigar sirahmu. Sukawi ciling sabdo wah ladala wadya balaku saka giling wesi rembyah kakean cacah reda kakean jiwa kapeng
putraning sun sira iku waswanci desa lan jenenge wangi kula nuwun sewu ameh pasang kaliman tabi tinebening tulak manuk dumawahing pawangkuwan wa kyai kula ingkang putra Plongkowati Abimanyu ingkang sowan sembah pangabekti kula mawan tuan tuwa kunju Abimanyu tak tampa gawe bombong ing rasa pangestune wong gerang gage tampanono meninggih kula pundi tangan kula kalih wa mugi ndadosaken jimating gesang kula wa Dewi Arimbi bekti kula unju yo cah bagus angka wijaya ndak tampa pangestune wong tuwa ditampani inggih kapundi mugi ndadosaken jimat nuwun sewu wa menapa to sebabipun dene kula cumantaka nilar ing tata krama sowan tanpa piniji wonten ing Jodipati yektosipun kula dipun utus dening Kanjeng Rama Madukara supados nyaosaken nawala kunjuk dhumateng Jodipati yen pancen bapakmu nitipake layang marang wong gerang ing atase karo dulur tuwa dadak nglayangi barang kon rene layang lak wacane manganjur kuning angin ukura kraning araga ora kene parek kiri ora bumi prakempita Padula mangamba putan treswalan lesus Kakak kalepatan nyuwun pangapunten daya-daya ingkang putra nyuwun pamit wonten tibat Dengan ler kakonan suara Sorok setan patang Mang kunto kumpul patang ketikang sayang gongkoro katani romo bab mabit mulat bang halingak lingu sumbareng woh minto lawan iki oleh-olehane wong sing kagum kebomo apa-apa keturutan kowe rina wengi mangan enak nyandang utuh kecek duit kemul kamulyan ora nate prihatin ora nate sesirik ora tau tabri meningke cipta sing kok gontok-gontok oleh mujo hardane nafsu anggenmu seneng-seneng mula ora nek yen matang tuna numpak luput dijago-jago malah mlenyok dideng-deng kaya kendang malah gaber gawe isin ing atase mung arep rabi terus sing diarak mung dulur dhewe rembug wis dadi mung kari mangkat nyiring manten parandene batal mongko adate
pamanmu Janaka ora nate batalake rembug sing wis dadi lan merga saka kurang lewu prihatin Gatot. Kok sampun to pangeran, kok sampun to pangeran. Ngatasi jam 1 bengi kok ngamuk kowe. Ampun pangeran. Kulaturi welas kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca. Bocah yen dimanja karo mbok entengane kaya ngono iki. Ora tau poso, ora tau prihatin. Manja niku napa to? Asbuk. Mesakaken Gatotkaca wis karepen. Yen ora ngono ati gitik kangge tembung gemblek kangge ucap sing kaya ngono ora bakal mulur nalar. Dina iki gelarno kloso ora turu. Para kingkin lir manguswa kang layon dinyo ilang memanis bangeten lakonku ing atase arep rabi sing diarak mung adiku dhewe Parandene dibatalake karo Paman Arjuna. Parandene Kanjeng Rama Kyai ora kersa nampa kanyatan aku dicuthik kaya kewan. Mongko kanca kancaku sadharaan kabeh wis tak ulemi supaya ngiring manten entek-entekane kok gawe isin kaya ngene. Paman Arjuna mok nampa Kanjeng Rama Kyai wegah nampa. Banjur yen Pregiwa ya ora gelem nampa uripe Gatotkaca iki karo sapa. Isin nyawang karo gelaring donya ora ndelik ning Meganalang. Kilat kesit kaya tatit ngambah dirgantara sang Gatotkaca nentremke rasa sare wonten ing Megamalang. Senadyan den remake netrane Parandene malah saya ngumbara angen-angene. Nadyan to budidaya mrih bisa nindra sajroning netra biar padhang rumangsane sang Pregiwa joget ana awang-awang. Ana wujuding manuk podhang kuning. Kleper-kleper ing gegana tinerka iku sang Pregiwa ingkang nedhen ambeksa. Dibebek enggalih kaya wis pantok pepuntaning tekad. Ora ana ing den arah amung prateng lalis. Ngudi cara lampus diri ndawaken saira sirah kadeblesaken wonten ing watu gilang Parandene sing ambyar malah watune. Parandene ora iso mati.
munggah meneh. Tatan bisa lali lawasaya katon upamakno wit-witon kon gede tinutuan tatan bisa mati merajak saya semi tresna kungra boyo balung pakel tunggu gunung kon ngusumi sakwate sanes bondo donya nanging calon bojo kula pregiwa digonjak kalian Gatotkaca dan kapan
anggenmu Pandhawa ngajari kowe dadi malih. Wis cetha lamun to anggenmu rabi karo Pregiwa dibatalake. Ning patrakmu orang tata gawe gendra gawe geger ning Taman Sari. Pidana pati ripalungguane iki. Dadi grojokan perkara sepele dadi gawe wong guyon dadi tangisan. Kok ngono to? Nggih. Gatotkaca mlangkah pager tenan mlebu ning kaputren. Kotangan anu konangan. Konangan kalian Raden Arjuna diajar bari pateni nika. Lek nganti mati tenan pripun nika? Sampeyan sing tanggung jawab sing ngobori mong sampeyan. Ramene kaya ngene malah ngiler. Dara. Bungu ya, iya bungu. Anakmu si Gatotkaca. Mlebu Taman Maduganda. Gawe geger konangan kelawan si Arjuna banjur diajar. Diarah patine. Yen nganti ora kok tulungi tanwurunga anakmu si Gatotkaca dadi layon dadi layatan mati ana tangan si Arjuna. Lho. Werkudara. Anakmu dipateni karo Janaka. Werkudara. Perkara le mateni karo si Gatotkaca monggo. Kowe kelangan anak ora gelo monggo ning sumbare Janaka sing ngabangake kuping. Aja wong kowe ayo gerangamu Gatotkaca. Sing kaya kebo kan maju rene. Provokator meneh. Usah ngelokke Ndara Werkudara kaya kebo. Sampeyan pethuk karo Janaka iki kapan Ndara Janaka ngelokke kaya kebo ora? Senengane ora. Kula mawon sing kaya wedhus kowe ora dilokne lho. Bukan nanti ngelokke, ngoten sampean mboten prayogi, mboten sae babar pisan. Ora kena kanggo teka tuladha. Titis Wisnu, setane kira buri jangan nanti malah kaya ngono. Karepe piye sampeyan aja anja. Ngono kuwi entuk-entukane, anggere omong karo mereme ngono kuwi. Karo kancane jagongan tinggal lunga ora ro kowe. Perkara arep ngajar Gatot monggo. Arep mateni Gatot monggo. Ning aja nyangking-nyangking daging waras. Oh Prabu, piye kaipe? Kula nyuwun pengayoman badhe dipun ajar Kakang Werkudara. Liya ning mburiku. Jlitheng apa Sena? Ora ngerti karo Janaka. Ngapa to? Urang tata karo aku tak ajar. Dheweke ning endi? Sapa? Janaka. Kowe goleki Janaka? Yo. Iki sae. Piye? Petro. Pripun? Aku arep diajar karo Kakang Werkudara.
Aku ayamana nggih mangta wingking kula mriki dadakane. Pedro, Nun. Mandi momongamu Janaka. Mboten ngertos. Dheweke wani nyepelekke karo kakange ning rara ida-ida dina. Kula mboten ngerti. Sumpah kula mboten weruh. Truk, kabare bojomu mbayi to, Truk? Mosok to aduh iki. Bagong Pun ngerti arep njaluk tulung to? Oke, siap. Jer Basuki mawa bea samane entuk ndelik ning mburiku ning syarate 300.000. Kowe karo aku tek hitungan. Lho, ra hitungan ya kere tenan ya aku. Gelem 300 ra gelem 300. Kari kula niki sing iso gelem melindungi. Nyopet 400. Mau lah 400, gelem 300 ra gelem ya 300. Jane ngerti hitungan ora. Truk, Apa? 400 karo 300 akeh ndi to? Akeh 250. Anu 250. Wis wong goblok kula ora sugih-sugih. Ya, Den. Nek pahalaku akeh. Mergo omahku nggih parkir wong pirang-pirang. Mriki ndelik mriki. Bagong. Nggih. Ning ndi daramu Janaka? Kedap. Mau baik-baik saja saiki iso mules kaya ngene iki apa ya. Iso aduh. Aduh, mau jane apa-apa angger kepedesen. Nyurane ora weteng kula jane apik. Monggo iso gampang mules ngene iki mergo kok Ngedan ora. Akae klono ae ta. Aja kaya mengkono Arjuna. Nadyan kaya ngapa lan kepiye? Sing jenenge satriya ki aja sok ndatalake rembug sing wis dadi apa meneh kelawan kadangmu sepuh Jodipati. Kowe ngeboti karo Bapa Durna mangka Durna kae kiwa tengene para sata Kurawa sing rina wengi ngarah karo patine Pendhana. Satriya ki hambeke bawa leksana aja sok ngelaki janji kaya ngono. Kula nyumpang ngapunten kok ora. Barep rasah melu cawe-cawe kowe mikir. Anaka ning burna udel-udel waduh pateni dina iki. Kowe nyingkira. Mikir sing sabar ya dia aja kaya mengkono Werkudara. Kowe nyingkira ajare ya kae. Adimu wis njaluk ngapura. Mongko para Pandhawa ki bisa santosa nggunakake kerukunan. Parandene kowe tega tegel mentawa karo adimu lanang. Yen adimu bakal ndok sipara ndok pateni padha karo kowe bacok-bacok lan besang dengkul. Sing dibacok tunggal dengkule katut-tatap. Lan apa kowe ra kelingan welinge swargi Kanjeng Rama Pandhu supaya para Pandhawa nggunakake gaman kerukunan. Tinimbang adimu sing ndok pateni aku wae patenana. Suku Pancanaka tancep nono jantungku men dadi srana patiku. Wis